Yo. Ayo Dik, kae ono kelenang-kelenang sepeda maha jebol ke lho. Ayo ditambal ayo. Loh. Yo ayo tambal. Asik asik asik. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sandalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan asik aku iki tukang tambal ban rezekine untungan nek tak nasib ape duit kantongan wayah apes wetengku krasa krocongan emak jedor dor ana ban pecah wah iki master rezeki teko emak jedor dar ban pecah maneh isih esuk rezekine tambah nglumpuk hoe tambah nglumpuk hoe tambah nglumpuk hoe tambah nglumpuk tambah nglumpuk asik masih bersama Nyumarga Laras. Loh, lah kok baca pengetan bocor kabeh iki rezekiku. Ayo Gus Dur, iwangi nambal ban Gus Dur. Asik, asik. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sandalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa krocongan emak jedor dor ana ban pecah wah iki mesti rezeki teko mak jedor dor ban pecah maneh isih esuk rezekine tambah nglumpuk hoe tambah nglumpuk bojoku teko tambah nglumpuk hoe tambah nglumpuk hoe tambah nglumpuk dar yo terima kasih Abah Swati yang wonten Kalimantan Tengah request ninggal katresnan asik goyang
jroning atiku nalikane sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rena lan wengi muga-muga Gusti ijabahi sok pananggonmu bali bisa kumpul kaya duwe nguni taun ana windana ana tak enteni ing pucuke tresna balon rangka babasane mok katon katon dirimu wae ojo lali pawelingku uga mana nimas janji-janjimu aku kang setya setuhu tak enteni nganti saelingmu yo Kalimantan Tengah Abah Suwati asik asik goyang goyang nangis sajroning atiku nalikane sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rena lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi saka pananggonmu bali bisa kumpul kaya duwe nguni taun ana windana ana tak enteni ning pucuke tresna babasane mok katon katon sliramu wae ojo lali pawalingku oke mana nimas janji-janjimu setya setuh tak anteni nganti saelingmu
pisan malih kangge Mas Omek. Nah, mungkin ada sangat jambiring sayangin Pak Karyo. Eko adalah yang muda. Spesial Mas Omek. Loh. Wis dadi anteping ati ganti kapan mung bakal tak enteni aku wis kebacut tresno ya mung sliramu sing katon ana mata yen bengi gak bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengen weruh dheweke apa bisa aku nyanjing sliramu duwang ayu kang dadi pepujanku tulung ana rasa kangen atiku nganggo asem manis setak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu dik wis kenabani tak suwun rino lan wangi dadi ya tampa kangene iki digoyang kembali bola masih di jalur yang sama New Margo Lara juga Heri Wijaya Maka Raja Multimedia Studio R Streaming wis dadi anteping ati ganti kapan dik mung bakal tak enteni aku wis kebacut tresno ya mung sliramu sing katon ana netra yen bengi ra bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengen weruh dheweke apa bisa aku nyanjing sliramu duwung ayu kang dadi papujanku tulung ana rasa kangen ning atiku nganggo asem manis
kangen iki bisa mari yen sliramu dik wis kelamabani tak suwun rino lan wengi dadi tombo kangene ati iki yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golaren ning cagak kebak tulisan warna abang tondoi sepujang jenenge gubuk asmara biyen kae aku andum tresno tanpa bantal tanpa klosak buat abot ketaman asmara gubuk kae nyimpen wadi nganti besok ora bakal lali sekretek gubuk kae kebak cerita Mas Omek tengah wengi nyanti dakat rino Selamat siang Mas Omek, Pak Ipina. Tetetan sajroning ati datan luntur saya marati aku kowe dadi garwa margolaran ning gubuk asmara digoyang bola mundu ke sama gedung adem ya masih bersama New Margolara Seri Wijaya Maharaja Multimedia Studio N asik Mas Omek Romeu Pitulikur nanggap Margolaras Papina Romeu Nomelikur yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih pucat jenenge gubuk asmara biyen kae anakku anggap tresno tanpa bantal tanpa kloso Mas Omek bot abote ke taman asmara gubuk kae ae nyimpen mati
Rangawangi cantik jagat rino catetan satroning ati datang luntur saya marati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara jos jos jos. Oke, makasih Mas Omek, Pak Pina. Oke, matur sembah nuwun. Digoyang kembali masih di jalur yang sama. Nyung Margo Lara juga Eri Wijaya Maharaja Belwadia juga studio R asik oki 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 dadile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu gandelanku godo ati arinten siang dalu kinorebang jiwa raga mudang rasa tumetese kalbu lereng uyai segoro datar bisa luluh ke hatiku suwe gon ku ngenteni lewung ing atiku kang atok jampi dadya ati sawiji Abah Haji Suwadi nadyan abot tak lakoni sugeng siang kalau terbanjingun Abah Suwadi Ijang Bidul Wonten Kalimantan Tengah Juragan Bubuk sugeng mirsani kapan diundangan Sabto Pandito Ratu mreng sliramu dadya ing sisiku sugeng siang Abah ugi kedinglani tresnaku bakal dinomati. Selamat siang kami aturkan kepada Abah Suwadi Kagungan Kalimantan Tengah ya Juragan Pupuk ya Mat siang Bah Kali Kunci Kalimantan Tengah apa nak Gong Mat siang Bos asik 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 Seka
kang antuk jampi dadya ati sawiji nadyan abot talakoni sabta pandita ratu rengsli ramu dadya ing sisiku mugi Gusti trilani tresnaku bakal kita mati. Ye, lali janjine lo ngene iki. Bojone Cak Priya kowe etan lo metu kondi iki mon. Mosok gile tangan. Yuk, Mas Omek. Wonten negeri Malaysia lali janjine to Mas Omek. Lalagone lo iki. Pak Pinapin. Kuwi Pina nang waras Pin, adelo gong. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning desa mundu nyanti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambalasi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepathok pipimu mesti tak ciwel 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 lala ciwel lali janjine kandhane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelem kadung dandan kowe ora teko janjane kowe ning ati gelagatmu saja nyopriyani atiku sojana kowe kencan karo Mbah Mitra asik yo masih di jalur yang sama New Margo Laras Heri Wijaya Maha Raja Multimedia hingga streaming studio dino minggu sing katunggu kowe ngajak nang desa mundu nganti lingsir srengenge
tak SMS ra balesi yen tak telepon malah ngopateni mangkel aku mangkel yen kebathuk pipimu mesti tak ciwel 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 lali ini kandane alasane mangkelake sapa wong sing ora geleke wis kadung dandan kowe ora teko janjane kowe ning ati gelagaku sajak nyobriyani hatiku sujana kowe kencan karo wanita liya matur nuwun nggih lali janjine nggih